Sauntara iku kopongan alas kedadean nang kawasan Gunung Bancak, Desa Giripurno, Kecamatan Kawedanan, Kabupaten Magetan. Warga seiteran sempat keweden polai kopongan tidak barek kampung warga ambek jaringan utilitas. Untungnya kopongan alas iki kasil dipateni bareng-bareng. Kopongan ngenai kawasan alas Gunung Bancak, Desa Giripurno, Kecamatan Kawedanan, Magetan. Geni diirui barek warga Rebo awan wingi teko ndukure gunung. Genine mari ngono merantak nang nisor sampai nyideki kampunge warga ambek akses dalan. Kondisi iki sing garakno warga wedi, apa maneh nang saiterane kopongan ana jaringan utilitas koyo listrik, wifi ambek lampu dalan. Warga bareng Babinsa, polisi, Koramil, BPBD, perangkat desa ambek unsur kewilayahan langsung nyajak mateni geni. Proses mateni geni yo dilakono ambek alat saonoe. Polahe panggone njojlokke kenemenan bare angel dirayo. Untunge kopongan alas iku kasil dipateni jam 09.00 bengi. Total ombone alas sing kopong diperkirakno meh sampai 5 hektar. Iswahyuti salah siji warga ngomong, titik geni mulane ketok teko ndukure gunung. Cuma ae warga durung ero opo sebabe kopongan. Warga yo gak iso mestekno ana unsur sengaja nang kopongan alas Bancak iki. Kapolsek Kawedanan AKP Joko Yuhono njlentrekno respon cepete warga dadi salah siji faktor penting gawe nyegat geni gak tambah merantak. Ono sak titik geni sing angel dirayo, polahe ono nang area sing dikebeki pring. Masih ngono petugas mestekno titik geni gak iso merantak, polahe ono kali nang saiterane nggon sing kopong. Sadurunge kopongan, petugas sampai pemerintah desa sakjane wis ngekei imbauan nang warga, utamane sing duwe kebon nang saiterane alas, jek luwih ngundakno pendelengane sasuwene mangsa ketiga iki. Sampai saiki petugas sik neleki sebabe kopongan, barek terus mestekno gak ono mawa utawa geni sing anyar sing iso ngarakno kopongan papakan. Ramdan Rio, JTV.